masyhur Nabi Isa omah ora duwe. Turu tahu bantalan watu kisane dilingno pengiran. Bantalan watu iki dilingno. Menawa bantalan sampean wis tambah. Jadi Nabi Isa ora ono nabi sing melarat kok Nabi Isa. Nate gak di omah semoga mlaku nak turun nanti bantalan pisan ngangge watu mung disalahno pengiran. Mane khase pendeta usia hafil arti itu mau kamu laku randuwe duwe randu popo niku zaman sinten Nabi Isa. Tapi pangeran itu tetap pangeran, justru metode Nabi Isa ngono iku ndadekno dekne dianggap pangeran. Dianggap pangeran mergo arang-arang mangan ora tau salah, ora tau omongan elek. Malah ngono iku dianggap pangeran. Ane sakwise Rasulullah sallallahu alaihi wasallam metode iku rapati dinggo. Mulane anggere ana syariat Nabi iku mesti nasah syariat Nabi sedurunge kecuali ning bab tauhid. Rungono gitu. Dadi ora ana nabi kecuali menasah syariat Nabi sedurunge kecuali bab napa tauhid. Mergo Isa sing kekhusyukan malah dianggap pangeran. Mulane iku pengalaman nggih kula jenengan anak kowe kekhusyukan terus dianggap setiap omongan bener, mongko wajib ra khusyuk. Ben ora ana maksum sausé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya Nabi Muhammad itu nak daharu malah sering daharu ning lawang, cara Indonesia ning lawang ning Jowo. Ben ngetokno nak beliau manusa. Setiap kali Nabi ngetokno basariah malah diketokno. Ana abdun aqulu kama yaqulul abdu. Bahkan Nabi sering dawuh wa atazawwaju laku yo kawin wa asumu aku yo poso wa uftiru aku yo muka wa anamu aku yo turu. Jadi Rasulullah malah sisi-sisi kemanusiaan begitu ditonjolno ben jelas mana Tuhan mana makhluk nggih ben jelas mana Tuhan sama makhluk. Mulane metode Nabi Muhammad itu luwih selamat. Iku sak seneng-senenge umat Nabi ning Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku ora tau salah paham. Nak Kanjeng Nabi ku pangeran. Ya nak Kanjeng Nabi napa? Pangeran. Jadi iki pengalaman iki kula jenengan. Kok inti ibadah ku bedakno di pangeran di makhluk. Ya intine ibadah ku bedakno di pangeran di makhluk. Mana Nabi Isa tau digosok pangeran. Ya Isa namar jama'a antaqul linnasi takhuduni wa ummi ilahaini min dunillah. Jangan-jangan kowe disembah iku mergo ngongkon sawi. Kalau jangan ngomong syariat nabi ben disembah. Sekolah subhanaka ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaq. Iki pengalaman iki kula jenengan. Nabi Muhammad ra ngarah didhawuhi pangeranmu. Mergo Nabi Muhammad iku basaria iku kowe tok banget. Sampai nyuwun sewu saking ngetokno basaria iku salat yo tau, dhuwur mung 2 rakaat. Rakaat terus kondur. Orang kondur sedok lawang diprotes mbek Dzulyaden. Aku siroti sholatu amnasita ya Rasulullah. Napa salat iki dikosor apa panjenengan lali? Artinya cara bilane sahabat nak Nabi salat 2 rakaat dan itu barusan terjadi berarti nasaman sesuk nak salat 2 rakaat cukup napa? 2 rakaat. Seneng sahabat kok kowe seneng wae oke. Amnasita atau memang kau lupa? Jadi sahabatnya wani maturin Nabi amnasita atau memang kau lupa? Nabi jawabnya masih santai. Kullu dzalika lam yakun. Ka aku ora lali ora ngosor. Akhirnya Nabi sausé jawab begitu tapi ngeper terus kundur lagi kembali ke majelis mihrab keimaman tadi. Takok, ahakun maqalahu Dzulyaden, apa tadi yang dikatakan Dzulyaden itu benar? Semua sahabat bilang na'am ya Rasulullah. Terus Nabi nambahi 2 rakaat. Kemudian sholat selesai. Jadi bukan memulai tapi nambahi apa? 2 rakaat. Nabi dawuh masyhur dawuh di kalangan ulama. Ma kuntu ansa walakin unassali as-sunnah. Aku sakjane ora lalinan, tapi mbek Allah ditakdir lali ben gawe sunnah. Tapi dengan reputasi Nabi sing ngene iki akhire Nabi ora tau darani pangeran. Irungono tenan. Jadi Nabi Muhammad dadi nabi sause dengan tanda kutip kecelakaane wong Nasrani darani Isa iku pangeran. Eling-eling mulane Nabi ku tambah ngetokno basariyae ben ketok nak ndekne iku ora pangeran. Eling-eling. Saiki umat Nabi kadang bento khusyuk nemen-nemen iku bangga, iku keliru. Paham ya? Engko kowe nak khusyuk nemen-nemen
terus dianggap mesti bener padahal ke ahlul ilmi fatwame salah. Ngene jare Sidin Ali ora ana wong rusak agama kaya wong bodoh khusyuk. Mergo kok dekne ngomong hukum dipercaya ndelok khusyuke padahal orang jeluntrung sama sekali. Ngene masyhur fasadun kabirun alimun mutahaddiqu rusak banget nak donya aku dipimpin wong alim sing kurang ajar. Tapi wa akbaru minhu jahilun mutanasiku. Tapi lo yang rusak timbang wong alim wong bodoh sing khusyuk. Mana kira khusyuk wis bener rokokan dangak terus wis bener. Oh masjid ya rokokan wis bener. Mergo nek kowe khusyuk amen itikaf terus takoki hukum. Sebut di Jokowi nopo Prabowo. Berhubung wong khusyuk terus meneng ae. Terus wong entuk alamat bener niku Jokowi. Kan terus koyo fatwa sing mengikat. Tapi nek kira jelas sampai rokokan dangak milih sapa? Sing ngekeki dhuwit. Wong kan ra ngandel. Itu bagus. Pancen pantes iki ora dindel paham. Jadi itu sesuai paham ya. Jadi mlane Mbah Mun guru kula niku Mbah Mun bapak suwaring guyon. Zada khusyuan zada tambah khusyuk tambah pintu. Itu sebenarnya bukan guyonan. Satu filosofi. Aslinya nazuman tadi itu gaweane ulama, tapi itu dari makalah Sidin Ali sing kula hafal makalah ngeten. Qasama dhuhri rajulani alimun munhamikun wa jahilun mutanasikun. Aku dadi khalifah iku sing paling bingung mau ngadepi wong loro. Yaiku wong alim sing fasik ambek wong bodoh sing ahli ibadah. Qasama iku maknane menghancurkan saya dari Sidin Ali. Entek utekku, gue mikir wong loro. Maksudnya aku dadi khalifah paling kacau gara-gara wong loro iku. Wong alim fasik ambek wong bodoh ahli ibadah. Lu coba sekarang ya, misalnya ada orang tidak wiridan, tok ora diterangno halal haram. Wiridane nangis-nangis jebule dekne di bisnis multi level, di bisnis renten. Wong khusyuk lambenane tawakwa, wong ruwes sik amen wiridane. Jebule terlibat bisnis multi level. Mergo ora definisi riba, ora definisi renten. Mbok arani fasik khusyuk, sithik-sithik astagfirullahaladzim. Tapi ra roh. Ya mlane fasadun kabirun alimun mutahaddiqu wa akbaru minhu jahilun mutanasiku. Dan maknane fasadun kabirun te kerusakan sing gedhe ku alimun wong alim mutahaddiqu kang ajur-ajuran mutahaddiq sing rusak. Tapi wa akbaru lan iku luwih gedhe minhu sapa alimun sapa jahilun wong sing bodho mutanasikun sing ahli nusuk maknane ahli ibadah. Maksudnya orang kok masalah ibadah dia nanti dikira benar ternyata dia salah. Kalau nunggu nanti ketemu wong khusyuk kanca-kancane bapak itu, tirakat itu mangane itu sego muteh bertahun-tahun khusyuk apa? Wes pol, ya tapi kan dia tetap komentar. Nih rungokno, karena dia manusia tetap komentar ketika ditanya hukum tetap komentar. Jajal takoki Farouk. Niki wonten lanang wedok bapake mati, sepundi padha wae padha anak. Padahal cara Quran bali zakari misu kadil ancayan. Ana kok wae. Bos repot. Malah jadi sini ada kosomadohri menghancurkan gegerku. Saya termasuk zaman Khawarij. Mulanya dewi ulama-ulama termasuk Imam Syafi'i masyhur. La tashab man la yaraka illa ma'suman. Masyhur dewi Sayyidina Ali sampai Imam Syafi'i semua ulama dewi gitu. La tashab illa man yaraka la tashab man la yaraka illa ma'suman. Ojo kancanan wong yang hanya siap melihat kamu dalam keadaan tidak salah. Itu pecundang itu. Dari wong kancanan kok kepengen kowe bener terus. Ojo geman kancanan wong ngene iku. Berarti dia angkuh karena tidak siap melihat kesalahan kita. Jadi la tasab ojo kancanan sira man la yaraka illa ma'suman. Kamu jangan berteman sama orang yang tidak siap melihat kamu kecuali dalam keadaan terjaga dari dosa. Kan enggak mungkin kita ada dosa. Mana ini pengalaman di kulon ini. Aku lucu eling di Dewi Banafe. Banafe putrane Badullah Salam Hajin. Riyen mondok teng sarang menangi Basibir menangi Bamba. Nggih penambah bae kula. Wong Bamba Banafe nu sami kalian Baba kula. Sebelum beliau wafat 3 tahun itu sering ngendikan hak wis mulang ning kajen setahun bisa tak kudu mulang ning kajen. Iku ya buyut-buyutmu kata beliau. Dan beberapa kali saya ngajar di kajen sampai sekarang. Setahun bisa kalau masih ngajar di kajen. Singkat cerita setelah dia alim
Setelah dari basi berbahamat itu kon mulang ora gelem semua Gus cek nom kon mulang ora gelem. Alasane wedi salah. Mau aku mulang, mboten kula mboten purun mulang wedi nak salah. Itu tak kenang betul dawuh Mbah. Sebab betul lah mbek kiai-kiai kajian sing makrifat ngomong ini. Apa kowe mau mulang mergo wedi salah? Ya iku jenenge sombong. Wong kira nabi wedi salah. Wedi salah iku sombong. Wong karuan ra nabi kok wedi salah. Wedi ra wedi tetep salah. Jadi akhirnya jadi orang bodoh itu kadang-kadang tawadhu itu kan sombong. Kayak kowe mau mimpin wong wedi salah. Lha kowe wedi ra wedi tetep ngurai-rai saya lek ra nabi ya. Terus aku terus mulang, ora sowan jadi mana fen. Karena tadi, makanya saya mulang PD, jangan di mana-mana PD. Aku mau ngerasa wedi salah, wedi ra wedi tetap terjadi. Tapi bojo yang ngono, kita rasa khawatir disalahno bojo, kita pasti salah. Tapi kita menoleransi salah bojo, wong mesti salah. Makanya jangan pernah berteman orang yang tidak siap melihat kamu. Jika kowe ini seneng aku ngaji aku, ada kowe keyakinan, Gus Pak kudu sempurna, tak usir. Itu keangkuhan. Selera begitu itu bukan khusyuk tapi keangkuhan. Wong orang nabi kok mbok asumsekno ora salah. Iku keangkuhan. Paham ya, Pak? Wong ora nabi kok mbok asumsekno ora salah. Iku keangkuhan. Iku hebate para ulama. Akhire Mbah Nafek mulang terus didong. Lah kok wedi salah. Wong ora nabi, iku sapa kok wedi salah. Jadi mulane wong kudu bahaya. Iku sing dialami Khawarij. Khawarij itu wong khusyuk tapi bodoh. Wong itu hafal Quran khusyuk tapi bodoh. Ora siap melihat kebasariane Sayyidina Utsman. Sayyidina Utsman ngangkat pejabat kerabat di demo sampai dipateni. Sayyidina Ali yo disalahno mergo dianggap ra becus mimpin. Muawiyah yo disalahno wong ora turunan Nabi, ra putune Nabi, ra mantu kok mimpin. Amr bin As yo disalahno. Kowe iku sapa kok mimpin? Kabeh salah. Khawarij itu kabeh wong iku salah. Sing kita itu disalah nomor kita itu, sing khusyuk disalah ora digerakan. Wah, kabeh salah. Ya mulai dewe Nabi Khawarij itu syarrul khalqi wal khaliq ala makhluk. Padahal semuanya khusyuk. Lah jenis wong khusyuk sing ngene iki dawuh Sayyidina Umar, amilatun nasibah. Amilatun tukang amal apik tapi nasibatun muk mari repot. Jadi ngamale akeh tapi sampean malah repot. Hal ataka haditsul khasyiyah wujuhu yauma idzin khasyiyah. Amilatun nasibah. Tapi nak dituruti ngamali ku akeh tapi nasibatun mu dadekno dekne repot. Karena tidak menerima fitrah manusia, na al insan makhlul khata wa nisyan. Dia hanya mencari keidealan. Indonesia tauhid kok sempurna iki. Jokowi keliru ngene, Prabowo keliru ngene, Pak Harto keliru ngene, Soekarno keliru ngene. Kabeh roe kelirune tok. Tapi dekne malah rato ngritik iblis keliru ngene. Njen rondo konco menawa. Kalau di kenangan saya, ini tak ceritakan. Ono wong riyen gedeng Gus Dur. Matur ke seorang kiai yang arif saya anggap arif. Oh, sengaja Gus Dur ora fair. Ono sekitar setengah jam berapa menit di baro beki. Terus bareng-bareng ngelak-ngelak terus. Jenengan ngertos eleke pendeta bajingan eleke tiang-tiang fase. Nggih ngertos. Nggih monggo sakniki disebut nggih kamon Gus Dur mawon. Akhirnya dekne nangis. Lah iya kadang wong-wong nak bodho, wong ngelek-ngelek kiai iso ngelek-ngelek penjahat kok ora. Kok ora iso. Ngelek-ngelek kiai fase ora karuan, bareng ngelek-ngelek karuan wong fase ora fase. Iku setan to ora. Ya misanane nak kamindoane. Lah iya, kan yo ora fair apa? Jadang kita ini sering fase ngritik kiai. Kiai saiki tukang proposal penggane dhuwit marani pejabat fase. Bareng ditakoki fenomena prostitusi online, ditakoki apa ora fase. Jadi ini kan gak fair, sesuatu yang karuan buruknya dia ada fase ngomong, orang yang soleh kontribusinya banyak dia bisa menghujat. Itu rata-rata jenis jahilun mutanas siku, mesti jenis wong bodoh. Sangane ahli ibadah iki gobloke ora karo. Sesuai dengan nak teman tadi fasadun kabirun alimun mutahati, tapi wa akbaru minhu jahilun mutanasiku. Supaya bener kok sampean barang wis bener. Sak khusyuk ngono. Ngonteni ngaji rokokan. Serah jelas tuwakoki wong
Piye zaman akhir piye biasa. Ora gua yang khusuk astagfirullah dunya wis rusak. Serana sing kena dinut. Nah, itu fasik ngomong ini. Dawe Nabi bi idza qala ar-rajulu halakan nas fa huwa ahlakuhum. Idza qala ar-rajulu halakan nas fa huwa ahlakuhum. Ana wong tak tukang komentar, wong kabeh rusak dunya ora kena dinut. Dawe Nabi fa huwa ahlakuhum yaiku wong paling rusak. Mergo dia pasti sok suci apa? Sok suci. Zaman akhir kene ora kena dinut, kabeh ora kena dinut, rusak zaman akhir rusak. Aja nih biasa yang mana kita koi uang biasa zaman akhir biasa biasa. Nah terus biar kiamat kiamat usahakeh. Lah kurung kiamat. Lah aku apa nanti ane buat takoi. Santai apa? Lah aku apa nanti ane buat tak? Oh nak takoi Israfil. Ya tapi kan saya zaman wis rusak. Rusak aja rusak. Cara pangeran hukum ora cara kowe. Mestine wong sadar to hukum wae pangeran. Bahul hukmu wa ilahi turja. Ndek niku menungso. Lah apa main vonis-vonis sih? Ya kurang ajar, dia gawe vonis sendiri, itu seakan-akan dia hakim. Padahal hakikatnya Allah fi amba sing ahkamul hakim. Ini biasa. Itu jenis jahilun mutanasib. Nah, mulane Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kadang Nabi nak ngendikan ngene. Kullu bani Adam khata'un wa khairul khata'in al-mustaghfirun atau at-tawwabun. Bani Adam kabeh potensine salah, malah ke salah. Api-api wong sing salah iku sing gampang nopo istighfar. Jadi Nabi malah tidak membuat satu bentuk keidealan. Jadi Nabi nyifati umatnya itu malah jarang dengan membentuk satu apa? Keidealan. Nabi nanti nyifati umatnya. Inna wa ta'ala yabsutu yadahu bilaili yatuba musi'un nahar wa yabsutu yadahu bin nahar yatuba musi'ul leh. Jadi enggak dibayangkan ideal. Apa enggak dibayangkan? Allah buka tangannya yang bengi bensin tahu salah rino iso tobat. Buka rino bensin salah iso tobat. Jadi enggak bayangno semua orang itu enggak salah sama sekali. Quran iki ngoten kuliah ibadiyalladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu mir rahmatillah. Mane dari Ibnu Abbas lam yaqqa ba'dahil ayat ra'yun min ra'yil khawarij fa inna Allah ta'ala nada alladzina asrafu bil inabah wa qalu bil ikhraj wa qalu bil la'ni wa qalu dari Ibnu Abbas khawarij itu geblek-gebleke wong. Sakwise ayat iku ora ana pendapat sama sekali yang bisa membenarkan khawarij. Khawarij itu wong sing dipendapat nak wong mukmin dosa iku ora Islam, wong mukmin tau zina wis ora Islam, wong mukmin tau korupsi ora Islam. Mergo dosa iku dadekno wong keluar dari Islam cara pikirane Khawarij. Tapi jari Ibnu Abbas lam yaqqa ba'dahil ayat ra'yun min Khawarij. Sause ayat iku Khawarij iku ora ono blas. Mesti ora iso dibenerkan sama sekali. Wong pangeran sing pangeran wae karuan wong asrafu ala anfusihim diundang lataknatu mir rahmatillah. Ojo putus asa sangka rahmat. Khawarij ana wong maksiat diusir dari Islam, dikeluarkan dari Islam. Wong sing pangeran wae nyeluk balik kok dekne ngusir. Ya, melalui jenis jahilun mutanasib. Sok khusyuk tapi malah rusak Islam. Mereka tadi mengeluarkan sekian orang Islam hanya karena salah. Sing pangeran wae manggil kembali. Mun kula terusno. Qala wa lahum abdi Isa afqaru man iku fikir-fikir wong fil ardi kang dalem bumi wa ta Isa ulam yamlik ora miliki sapa Isa sean yang perkara menat dunya sang dunya. Oleh sama ora ana iku kedhi Isa apa betun omah. Tapi uga tiru, saya kira di omah malah gembel. Nabi Isa ra di omah wali lah kowe. Wis ora wali, gak nabi, gak di omah, gak di duit, gak di bojo, malah beban negara. Akhirnya ngesai BPJS. Malah ngel-ngel wong apa? Ngel-ngel wong. Terus ora wali, arene ora wali ku nak melarat iku wong glalah rasa sakit. Nak wali ngono, wong tertarik ngrumat terus. Golek barokah lha kowe. Fale samu korone iku lagu keti sabu beto omah, omah ora duwe wala malun ora duwe dunya, wala jatun ora di bojo. Jadi Isa gak ada apa-apa blas. Lah bawa halite Isa kok lamnya tur ora ninggal sapa Isa ibadah ta ibadah. Ya tapi wah wis kah. Regane itu terlalu mahal. Akhirnya Isa nyon sewu dianggap pangeran. Nabi Muhammad ora tau dianggap pangeran. Karena khasi kenabian bedakno wong mbek pangeran, mongko metodene Kanjeng Nabi Muhammad afdalu min metodene Nabi Isa. Mergo barokah Nabi Muhammad model al-arad al-basariyah gak tahu sama sekali disangka dadi pangeran. Mana itu koyo wong khusuk-khusuk. Berhubung Nabi Isa ngono sawangane terus luwih religius dibanding Nabi Muhammad. Iku keliru justru karena begitu iku nyon sewu cara dohir kecelakaan dianggap pangeran. Jadi mulane tetep manhaj Nabi Muhammad itu afdalul luwih utama.
Mana kiai-kiai kudune ngono biasa wae. Ora usah khusyuk nemen-nemen. Jagani nak omongan salah iku ora dindel mergo kowe rapati khusyuk. Nah, terlalu khusyuk kan kok omongan salah lah dibenarkan. Padahal fatwa itu tidak benar menurut Quran dan hadis biasa wae. Mari kabeh ulama nak ngarangi wae mesti ingkana sawaban famin Allah wa ingkana khotoan famin nafsi. Nak bener sangka Allah, nak salah sangka awakku. Karena tadi potensi salah itu bahkan dibahas di mukadimah. Nanti di mukadimah dibahas potensi salah, ning guri juga cerita wa intajid aiban fasuddal kholala fajalla man laiba fihi wa ala. Kitab kuwi nak salah ya keben. Pancen sing ra salah mau pangeran tok. Dilama dhisik ya kitab kuwi ana salah ben ngono. Fajalla mongko agung sapa man wong laiba wa ala. Kamane sing ora oleh salah iku pangeran. Nah aku wong menungso masih ngarang kitab salah ya keben. Nak gelem yo bener no ora ben ngono. Dadi ulama dhisik yo relax kae santai. Wa inta jitaiban fasuddal kholala fajalla man la aiba fihi wa ala. Mergo sing ora iso salah yo zat sing agung. Iku man la aiba fihi wa ala wong sing ora ono cacat iblis. Maksudnya sinten Allah Subhanahu wa taala.